Girinata lah dene togok dipun andhapaken dhateng Mercapada Bibidana saged manggih kamulyan nanging menawi saged ngomong tedhak Braham turuning rasa sejati dasa mungkot Prabu Watugana sak piturute tedhak angkara menika togok ingkang ngomong Semar ngomong tedhak Sumor Besing Madu Sang Hyang Bathara Su hingga turun darah Barata Dadene ing Mangundi Wangsa menika Sang Hyang Wayang Semar kaandhapaken tanpa kanthi tanpa rencang wonten ngalam donya lajeng ayang-ayangi Semar dipun seda kelawan Badranaya wujud Mangundi Wangsa mila dipun sebat utawa dipun sebut Sang Hyang Wayang nanging sengkel galih Badra Wirawan sengkel ati galih ndung Badra Santun panggalih Semar kaya dening santun kali Bandung yar padang yar tengkiasing kepingin sanget piyambake sowan wonten Pringgondani nyekseni Sang Bendara menawi menika dinten badhe dipun wisuda batongan wis ketok-ketok bendaramu dani pangkese dani gagahe cung nek ngagem busana yaiku busana ratu dani gantenge ya ganteng kaya aku kan rupamu kaya tumpukan botong ya ngene jare tumpukan botong
Panjina titi sunyo titi yoni pondo yoni direping kekayontan ana obah yakti wis ling sirina Dole bakong daramu iki bakal winusuda rawara wis marngono dawa umure nira niki jarane wong tuwa kurang tata nek mboten ngrika masya gendeng-gendeng titik ngeten kula jak sowan ngrika pates manis bubus tebu saumpama Bagong apa man areh sawetara cung ana paunen-unen grepek gedang godho telo titik edan yang padha krasa iya katimbalan karo seduluring dhewe iki awake dhewe wayangan ana kene iki ya sekira ping 3 iki iya matur sembah nuwun isih kersa nimbaling awake dhewe sing mangku gati iki yaiku panjenengane Bapak Tumaji dalah panjenengane Mas Soleh ya maksude sing duwe gawe sing duwe gawe iki ya Mas Soleh hajate kitan cung lah Pak Tumaji ku mbae sing nyengkuyung ngono oh iya kepitung iki hitano putune ngono ah. Ya pancen ya kaya ngono Bagong. Iya. Nah, muga-muga putra sing dihitan iki sing asma Muhammad Arya Saputra bisa dadi putra sing saleh migunani tumrap nuswa bangsa taat perintahing agama taat karo wong tuwa sekarune taat karo peraturan negara uga iya pancen kaya mangkono
Lah engko atur-atur utawa bagi binagi cung. Nggih serombongan panjenengane pun Mas Soleh nggih. Kula ngaturaken gunging panuwun ngoten nggih. Jenengan kersa nimbali melih kula nggih. Iya. Nggih matur sembah nuwun nggih menawi wonten karangan kula nyuwun gunging pangapunten. Nah nek pancene napa menika dipun kersakaken wis aja ngomonge kena tak gedhek remek kon kok. Kowe katene subuh. Kate subuh kakekmu kono jek jam piro iki jam 1 punjul kakekmu kono jam 2. Kakek-kakekane. Nggih, kula ngaturaken gunging panuwun dumateng sedulur kula inggih menika Mbuduk Sida Kerto ngriki nggih. Nggih sedaya kemawon kula menawi nyebataken setunggal ngoten kesupen nggih. Dados menika wonten rawuhipun nggih sedulur saking Gerobokan nggih saking Dung Bader ugi rawuh sugeng dalu sugeng pepanggihan ngoten nggih. Une memang keripik gedang godho telo maksudmu ya apa? Ya ayo. Suka-suka diluk cung banjur kok terus dienggalno dibacutno iya. Iki awake dhewe iki ora ijen yo. Iki ana surat Bagong tak wacane ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu kalian Bapak Ki Dalang Swata kula saking Balong Bendo nyuwun gending utawi lagu Sate Bangil engko kalih Kebon Raja mohon dipun layani matur sembah nuwun. Dulurku adoh saka Balong Bendo Bagong iya diparingi rokok gudang garam Surya. Lah saiki rehne wis wayahe suka-suka. Iki aku tak nyuwun berkah ya. Suarane yaiku Ibu Waranggono rehne mang ya wis gawe pangkur ya wis gawe anu. Coba. Nggih. Nggih. Niki langsung mawon nggih. Iya, dados kula napa niku langsung ngladosi pamundutan niki nggih ya. Nggih. Nyuwun gending utawi lagu Sate Bangil. Kebon Raja niku saged damel musik nggih. Ayo. Oh, nggih. Pun ngeten. Sakniki nggih kula nyuwun kangge ngagengaken swasana sakniki maos selawat mawon utawi bismillah nggih. Ya, iki arek musik iki cekne anu rek ki anak dedekku ya. Sing nyanyi saged mriku nggih saged Mbak Ami ya. Ayo Mbak Ami. Pun nek niki ngangge lenggah mawon nggih. Iya, lenggah. Kok nek perkara jumeneng kok nek wis ana pamundutan lagu utawa ngladeni iki lagu iki. Iya. Ayo Mbak Ami, siap? Nggih. Kangge anak kula Aldi kalih sinten iki? Kalih Dewa. Terus sinten? Oh, nggih Ardi nggih, Ki Dalang Aldi. Sugeng rawuh nggih. Wis mbuh dapure iki ya apa iki bapakne oleh mayang nggih. Nggih sugeng pepanggihan nggih. Ayo, Nduk. Selawat. Iya. Ya. Siap? Oh, pun siap.
Dados nggih. Oke. Assalamualaikum
matur sembah nuwun niki. Lah niki kanggo ngagung swasana atur bagi kangge panjenenganipun Mas No kalih Mbak Ana King Mojowarno nggih King Sanggar Arum inggih ngepeh nggih Mbak sugeng dalu Mbak niki Mbak Ana pamundutan panjenengan kalih Mas No nggih niki kula pinangkani Nduk malah ayo nak nyanyi kan ya. Ya, dipilih. Marun aku tak ngladeni yaiku panjenengane duluku saka endi ki Mang? Oh iya. Saking saka Balong Bendo dilungkas tak layani. Nggih. Malah iso gawe yen liwat aku kelingan. Eling ya? Iya ya. Aturi jemeneng Nduk. Iso gampang. Aja ngos. Ya napa tapi? Iya, aja ngosne iku nemen-nemen. Iya. Ya, kompak. Spot. Malah ayo dirungono kaya apa suarane iya Preng kuning mangklung ning kali lencir kuning ngene kok marati ya isone mau ikut tok sedikit tok ya Oh, Dek. Ya. Asik.
Ampun Bapak. Nggih, matur sembah nuwun. Sampun ngaturaken gunging swasana inggih menika sampun atur swantenipun panjenenganipun anak kula Mbak Kumala nggih. Glender nang sisih keri yaiku anakku. Glender anakku Niken, anu Niken. Oh. Anu. Oh. Ya barek aku iki. Ya. Ayo. Kok iso? Aku wis mbuh. Glender karo sing anakku sapa sirek iki jenenge? Sapa iku rek? Maun jarene. Ya. Rani, ayo Mbak Rani. Ya. Mbak Rani iki dipinangkani pamundhutane sedulur sing saka Balung Benda ya. Ya. Nggih. Sate Bangil utawa Kebon Raja pen pilih. Napa nggih? Kebon Raja mawon, Bon. Kebon Raja nggih? Nggih. Oke. Ya. Niki kula pinangkani pamundhutan panjenengan nggih. Kebon Raja dados.
sembah nuwun nggih Mbak Rani sampun minangkani pamundhunipun dulur inggih menika saking Balong Bendo. Kebon Raja sampun niki sate bangkel dipun gantos mawon nggih. Iya. Niki akhir nggih. Nggih akhir niki pambututan nggih. Oh, durur Badir matur nuwun. Niki kantun setunggal nggih supados dipun ladosi mantun ngoten kula inggih menika nindakaken pakaryan kangge Mbak Rika kalih Mbak sinten Ira kula aturi jumeneng kalih-kalihe titik edeng. Mbak Ira kalian Mbak Rika nggih gampang niki nggih sampean pilih nek dangdut pria idaman eling iya eling cek tau dangdut emot mosok nggih nggih kula gantos pria idaman dados nggih nggih ya keren Suka-suka menawi wonten kirangan kula nyuwun agunging samudra pangabjami ngoten nggih. Kangge panjenenganipun Mas Dalang Roman ingkang kondang nggih. Kala wau rawuh ngrika kepotangan dulur nggih sugeng dalu mbok menawi sampun kundur tos atos nggih. Kangge panjenenganipun Ki Dalang Susira Wibowo nggih. Saking wilayah Mojokerto nggih mlirip Rawa sugeng dalu sugeng bebanggihan nggih sedaya kemawon mbok menawi wonten kekeran kula anggen kula suka-suka utawi gara-gara nyuwun agunging pangapunten Bakong ayo nyang pringgondanin bendaramu bakal wini sudut